Ji monggo Mbak Saras foto rumiyin menapa mboten panjenengan napa cekap Putri Domas Manggolo. Ji nggih foto rumiyin pamundutanipun bose RDS Wedding Planner. Tondo yekti paripurnaning adicara ing mangke mbok bilih temanten sarimbit sampun cekar saking sasana pinajeng sasana mulya tumuju ing wiwara ngajeng tondo yekti adicara paripurna. Apa ya sing nelongso-nelongso nae nek kok ndedak. Wah, glorita. Ya. Saras nggih para bayi kaget. Para bayi kaget nggih dikebukno ben gak kaget. Ayo atur salam dhisik. Nggih matur sembah nuwun nggih saderengipun nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kula tesih diparingi sehat kalih ditimbali ten daerah niki Cumblut semen. Padahal kene iki mbiyen iki mbah-mbah niki ya aku. Lah kan bancine nek ning njaba kae. Oh nek kene ya ana to. Mbah-mbahane kae. Makno. Heeh. Kae mbok-mbokanku makno kae. Sowan rene nderekke RDS Wedding Planner. RDS Wedding Mas Planner Wanto. Heeh. Kalih iki Sineng Kuyung, Sandi Karisma Make Up dan Aura Wedding. Oh, Sandi Karisma Make Up dan Aura Wedding. Kok akeh men to? Jan iki yo ngene iki jeneng tanda gawe iki. Pas seduluran iki yo ngene iki. Tanda gawe iki yo ngene iki. Dadi nek rezeki dindum bareng-bareng. Ora ketang hasil sithik-sithik sing penting kan rata. Padha karo sliramu lan aku sowanana ing kene iki ya ditimbali Bapak Gusti lumantar Mas Wanto. Oh Mas Wanto. Piantone mriko yo jan bagus. Ora bagus manis Mas. Wah ngono. Jan enggak terus dilapi ya. Iya. Nggih nyun sewu mbok menawi piantun niki lak badhe ngersakaken hajatan. Wis to karo Mas Wanto ki murah banget. Leres. Wis to tenang iso dikredit ping 10. Pasrahne Mas Wanto. Pasrahne Mas Wanto beres sik to. Sing dikredit ping piro? Ping 10. Sik to, ki tenan ora? Tenan. Ya Mas Wanto, iya kalau tenan. Ping 10 saben panen berarti 10 kali panen. Iya, jadi angsuran itu 3 kali lipat. Nggih. Nggih, saderengipun nggih tepangaken nami kula Saras piantun saking tlatah Maospati Magetan, tepatipun saking tlatah Mbaben, Bapak. Ndi? Mbaben. Duh, ngoten omahku Mbaben kok. Mbaben sing iya pasang ning ali-ali ngono kae. Ora wis tutup Mas kuwi. Berarti ki tanggane kipli. Sampun kula buka. Bakat iki mesti. Sampun kula buka melih. Lho wis dibuka neh jebule. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, nyun sewu iki ana Domas papat Manggolo papat. Niki ben wektune bendang rampung. Kripik gedang, kripik telo. Menawa ya jeneng wong kene kan gak betah sumuk. Makane langsung ditanjakne wae. Domas Manggolo sini. Nah, kene maju. Sing rumasa Domas dhisik. Nah, maju. Domase maju. Nah, jan ayu-ayu. Lho Domas iki pantun kene iki kan ben ayu-ayu. Aku yo kenali iki paling sik ngemik mbok. Iya, bener. Iya. Iya lah aku rene iki kowe isih cilik. Dua-dua. Ayo jejer sing rapi. Jejer sing rapi. Wis lurus rono jejer. Nah, adep rono, tamune ning kono. Mersani tamu. Mersani ngadep rono semua. Menghadap ke sana semua. Hadap ke utara. Siap. Tangannya siap semua. Ya. Kadang fotografi keluarga dipersilakan untuk foto terlebih dahulu. Siap, Nduk. Ki paring asma sinten? Ya, perkenalkan ora sik to. nama. Kowe iki rene to tak tekoni. Kowe iki ning aku ki wedi apa gila? Ini ngadep rene to padha wedoke. Alah. Padha wedoke iki wis to. Iki wedok, heeh. Ngadep rene. Paring asma sinten? Ayu bisu Bu iki. Saya nganggo basa isyarat.
ora tak tekoni niki ora ngerti mbok menawa lho basa isyarate ngerti. Pak. Alah. Hah? Lah ditekoni kan gak ayo matur nduk matur sing apik. Asmane sapa? Paring asma sinten, Bu? Nah. Isma. Dalemipun pundi? Nah. Songo. Kayak ditari rabi ae lengo. Kesongo. Joget napa mboten? Nggih. Hah? Nggih, nyuwun lagu napa? Gantun. Ngadep rene to, Nduk. Nah, kae lho tamune ning kono lah. Nyuwun lagu napa ngadep rene, sayang? Gantun. Oh, Nggih, kantun. niki wonten pamundutan Mbak Yusara. Pamundutan apa? Niki saking Mas Wanto nika nyuwun lali janjine. Sik, Mas Wanto njaluk. Lali janjine. Wis disawer urung? Wis ki lho, Oh iya langsung wes. kontan. Lah urung disawer tak jaluk nih. Mas Wanto, aku tumbas ning ngono kuwi lho, Mas. Lho, sik to. Wong kok 8. Lah apik lho, Mas. Sik, Hop. Aku arep tekok sampean. Nggih. Nggone sampean kenene muni apa ora? Yo rampung. Nah. Ora muni to? Mboten. Sampean wis ngerti apa urung lak nggon aku muni? Gongi Mas. Urung ngerti kok Mas piye to? Kelingan Wanto ae lho aku kan. Mboten pripun? Urung pernah ngerti to? Dereng. Sik tak buktekne ya. Dicek. Nang tak cek nih. Mosok iso muni lho. Nyun sewu, Bu. Sindene nika kan dereng ngertos lak ngene kula muni. Nggih. Gek suarane piye bingung? Pun jenengan tonyo sing tengah kene. Ditonyo gak apa-apa. Oh, alah lah. Lah wi dolanan. Lah. Lah. Terus Iya. Lah. sampean pengen ngetos ngene sindene muni. Heeh. Piye gunamu muni apa ora? Hah? Gunamu muni apa ora? Ora to. Arek gemek nang tak tutuk sik. Aku ngerti. Munine ngerti kono. Napa? Munine. Ya kan ya beda. Wong ngene banji ki munine ya ngono kuwi, wedok ya ngono kae. Kowe pengen? Ngomong. Iki paring asma sinten? Asa. Wo, lho. Juahate. Juahate ya Allah. Wong wedok ki sing lembah mana? Engko urip lak lembah mana bojomu mesti ganteng. Omahmu ndi? Berangkal. Oh, berangkal. Joget napa mboten? Nggih. Nggih, njaluk lagu apa? Wis manut wae iringane Manut. gamelan. Hah? Amit-amit ya Allah. Aku ya lagi ngene digetaki karo Domas iki ning kene iki. Ki joget bareng ya Domasnya, oke? Nah, Mas langsung tanjakne jambu alas yo. Ngejare manut. Yo. Goyang yo. Ayo digoyang yo. Bareng-bareng goyang. Yo, bokonge. Ayo bokonge yo. Joget to. Kelingan Yo. manis sesame. Karo jalan sini joget yo. Rama kemoyone. Ayo langsung jalan joget. Sana dua-dua. Joget. Manggolo sini sayang yo. Manggolo semuanya sini yo. Hop, ning dhisik. Hop. Jejer rono. Iki jejer kono. Lah, rono. Ngadep rene kabeh. Tangannya siap. Nah, iki ngerti aja ditekem, cucuke ya duwe. Jenengmu sapa? Bambang. Iki Bambang. Mas tenanan Mas jenengmu. Bambang kuwi jenengku lho. Lho, tenan kuwi Bambang kuwi jenengku lho. Kowe kok madani aku? Daselingku Budi ae jebule Bambang. Aku jenengku ki Bambang, Mas. Sampeyan ngerti apa ora? Tak gak percaya kok moro-rono tak duduh KTP ku. Tapi melu aku lho ya. Oh gak. Omahmu ndi? Melok. Joget napa mboten? Njaluk lagu apa? Lewung. Lewung iki
Jenengmu sapa? Anggit. Omahe? Tung Putri. Dong Putri, joget ora? Nggih. Njaluk lagu apa? Mangku Burel. Mangku Burel iki. Ane kok. Jenengmu sapa? Aril. Omahmu? Semen. Semen, joget napa mboten? Nggih. Njaluk lagu apa? Lewung. Lewong iki. Tangane siap. Jenengmu sapa? Ngatirin. Ngatirin. Ngatirin iki jenengmu apa pakmu? Tenan? Nah. Omahmu ndi? Kidul kono lho. Kidul kono, joget ora? Manut. Njaluk lagu apa? Manut. Ki manut, iki lewong. Ki mangku purel, iki lewong. Le. Sesuk nanggap dhewe ya. Hah? Lah mosok wong papak wis ora kompak iki lho. Ki apa lewong apa mangku purel? Hah? Oh lewong ayo dados lewong yo. Ayo joget yo. Asik. Yo. Yo goyang yo. Rene. Goyang kok kowe. Goyang. Iya ya goyang. Terus. Asik. Bokonge yo. Bokonge yo. Terus, goyang terus. Enggak goyang. Yo, bokongmu. Ayo goyang kok. Yo. Ki mah. Jalan satu-satu sambil goyang. Saya tahu dhisik sapa? Iki Rono. Sambil goyang. Ayo iki satunya. Saya iki kari. Ayo. Saya toyo ben leren delu. Mosok terus ae. Yo. Terus sambil jalan sana. Iki. Nah. Terus. Mundur. Goyang sih. Hop. Sik tole. Kowe iki ning ndi? Wis kari dhewe. Hah? Arep mulih. Wis sumuk ora? Sumuk ra. Sumuk. Sumuk. Sumuk iki dicupot. Sik to, jare sumuk kok. Oh wis. Sumuk sik sumuk ora? Potongane nek dalane semut. Sik sumuk iki dicupot. Nah, disupport le nek sumuk dicopot. Nah. Sik to urung. Oh. Piye sik sumuk? Sik. Hah? Wis gak? Wis gak sumuk? Ngadep rono sik. Sik, aja ngadep mburi. Mengko ngadep mburi pipimu remuk. Nah. Lah. Wis. Yo, bablas King Idul. Meneng lo. Was. Ayo, reok. Lah. Loh. Yo. Was. Loh. Yo. Was. Lo. Hop. Loh, piye. Wo. Kowe aja joget. Saras aja joget. Heeh, iki ben manggole sing joget yo. Was. Was. Loh. Was. Was. Wah. Was. Lah. Nah,
dicincin sing dhuwur le. Nah. Nah, lah. Yo. Was. Ya. Lo. Ya. Copoten rambutmu ra ketok. Was. Iya. Lo. La. Wes. Alah diambungi. Alah. Wes gleput. Wes baladuh. Wes mulai remuk aku mulai. Ayo. Lah kayakmu rambut gawa ki lho. Wes ayo dadi gawe le. Nah, kabeh kuwi. Aja kuwi. Kuwi mustakaku. Kae lho kerismu kae lho klambi. Klambi. Yo klambi sak keris sak slope. Ayo. Lah iki kan weanmu. Nah, ayo. Slopmu. Aja iki, ndasku iki. Ndasku coba go ning ndi. Ayo Ras, lipik telo. Nggih, matur jembahan nuwun iki gadah damel Bapak Gusti. Bapak Gusti. Nyuwun sewu Bapak Gusti, anggen kula temiki cekap kemawon nggih. Wonten klothak-klothok kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang